Ya ya ramane mbok. Joget iya lah kok dene joget anu ngadeg ya kerja mbek kayu aja jagong baen ae kowe. Ayo pindah joget. Yo yo Winda. Kenu anu ajar nengger yo mbek kayu monggo nggih. Heeh. Yo. Ki disaksikan kanca-kanca Repansa, masyaallah luar biasa Mas Darmadi. Jos. Sabto nesu Mas Darmadi.
Dan titik dan ayo bukan titik dan ayo la nuwun Dek Umi eling-eling Banyumasan mugi-mugi sing rawuh wonten mriki sedaya sami eling Bu.